Ina. Ya ndak. Central wi. Selayu. Ina Cahayu, piye kabare? Calek mbahmu kuwi. Lah piye Iki ta? genah kaya sing Aku lagi seneng lho Mas kuwi. sing ngene ni. Walid ngono kae to. Sapa jenenge? Walid nak Ina boleh ngono. Coba kamu bilangin. Piye? Walid nak Ina boleh. Walid tak inah boleh. Enggak mau sosisnya Walid sudah layu. Kan bagus. Apanya? Kamu kan tua. Tapi kan enggak kecing. Apa sih? Apa ngaraki wong kok sak geleme dhewe. Nggak Iki boleh mau marah. ngene mau. Apa? Enek sing jauh apa yu mau? Rojeng, terus garwane wong liya. Oh. Iko jak ki nesu wae, iki parep wetone apa piye? Kawe dik mau mau muring ae. Ning kono mau dilokke kirik nesu jare aku ki wis asu kok rokke kirik jare. Cobi diasinke pripun? Ya apik ya. Apa enek asu diasin ki? Lah wong asu kagak treke ditunggoni kok. Terus Iki mau diaturke. Lho diparingi iki. diparingi napa niku? Disyukuri ngene iki nek pomo macul sedina nek kepacul jempole ya ta. Sak lagu 50 kancane dhewe sing nyanyi nggon lampu petengan kae. Kok diapake kae Mas? Sak jam 80 demeki wonengen ku ora Lah sing didemok apane ya Mas? Nganggo Sampe mic to. ngono kuwi. Ora enek Diaturke. ya, mosok ono. Aku tak nungune Beni kono sik. Iya, iki tak puteri lagune garwane wong liya sik wae Mas. Hobi gitu ya. Kamu mau kemana? Woi, Woi, arep nguyuh. mabuk ya? Dadah. Mas Koja, yon papunten iki tak genteni sedhela. Dalam nggih Bapak mboten napa-napa, malah sehat langkung prayogi. Oh nggih. Kersa ngunjuk ciu dereng mboten? Mudi paringi Mas Beni wau. Wah, sampun. Mula kula nggih wani ngadeg niku wau. Kersane sehat. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih ngulur wektu iki. Kula nyuwun ngapunten mriki wau beto bojo kula Pak Bu nyuwun pangapunten ing Mangku Gati nggih. Bar konangan demenan kula. Wah lah. Sing sabar ya Nduk, tak rewangi niki ya mung goleke pangan dapurmu kuwi. Bagus. Mesak. Alah. Mumpun diparingi maem dereng. Wis Wis sampun maeme apa? kuwi mangane suket kok. Pedus ya. Ning apa? Nyuwun pangapunten Bapak Yuswa pinten? Kula Nggih. 7 dosa, Pak. Alhamdulillah 70 lho lho Nduk. Mas. Piyayi mbiyen iki 70 cek bergas cek gagah. Coba mburi iki sok ngene iki. Piye? 45 do mencos karo ini. Aku 45 iki saiki lho. Sak mbahmu lho. karena gaya hidup yang tidak sehat. Mergo Oh, MC ki yo sok gaene ngombe ngerokok, mikir ngono kuwi. Lah iki ya iki. Sing ndi? Ih. Pak Upi. Upi. Kepiye? Lha kuwi bejo uripe jek bejo ya kuwi. Lah piye ta? Heh. Lah piye? Iki saiki Kenapa? kaki tangane Kama Sutra iki disayangi sak. Maki mulele. Yo. Terus aku dipecat. Kuwi kancane Renata kuwi sih. Sapa kuwi? Renata. Renita. Renati. Iya ndak yo, Bapak monggo diaturke mengke sinten malih kang kersa dono swanten ngasumanggaken. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku garam-garam ya Gusti kula nyuwun ngapura.
Iki ya Mas Suja, aku iki Pripun, yo duwe Bapak? ajaji selamat. Lah ngono bar aku Mas Slamet ya Gen. Oh, pundi Mas Slamet Kang pundi? Nggih, Niki monggo napa? Pak Slamet. Lho, iki meling kanggo mantene. Kepiye? Bukan derajat pangkatmu, bukan harta dan kekayaanmu yang membuat kamu bahagia, namun rasa syukurmu atas semua nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nyono. Quran surat Ar-Rahman mengatakan nikmat apalagi dari Tuhanmu kamu yang kamu dustakan. Iya. Coba pikiran awake dhewe ambekan iso mlebu metu disyukuri, coba nek mung metu tok. Ora penak. Monggo umpama ambekan iki mlebu tok ora nggo metu, Piye? lho ora penak. Melembung no. Upama nganten anyar kene metu tok ora nggo mlebu ya ora penak lho. Apa sih? Tegese ekonomi harus masuk dan juga ngono. harus keluar. Betul sekali. Monggo Mas Koja, lajeng.